Punggawa mbuh kawula mbuh wiyaga. Gelaran wayang kulit Waton nyambut gawe ora pecus. Guno Prayitno. Tak tuk wae karepe dhewe. Lah kok tengkel-tengkel kandhane modar kowe. Gawa pedang sak tebah dawane Prabu Dasamuka. Sapa? Aku tumenggung Manggala Gita. Wong ndi? Punggawa ing kraton Maespati. Wah, modar kowe. Wah! Mati kowe. Sawa warangka dalem Maespati Patih Citrayatna. Dasamuka ngamuk punggung gawa pedhang mentawa. Kowe patih, kowe warangka dalem Maespati, dasar kepara nyata. Endi ratu gustimu? Arjuna Sasrabahu nang endi? Ora perlu ngepok koncane ratu gustiku. Modar. Bos. Amuk. Bos. Sapang sinengkang malik sandang malaikat godhek wok simbar jojo. Nitik sandangane kowe ya Punggawa Maespati. Dasar kepara nyata, aku pepatih dalem aranku Patih Surata. Dasamuka kowe kok kongas mateni kabeh kawula Punggawa Maespati. Ora duwe luput, ora duwe perkara kok dipateni mejang kaya dalang modar kowe. Bos. Sinigek ingkang Bramantya Prabu Dasamuka nyandak pedhang mentawa sak tebah dawane mingis-mingis landheping pitung penyukur saben-saben pinanggih Punggawa kawula ing Maespati den pejahi sekawit Prabu Dasamuka ngundhamana dhateng Sri Harjuna Sasrabahu kocapa ingkang mapan ana ing alam pengrantunan. Ingkang mapan ing alam pengrantunan sukmanipun Bambang Sukasrana. Sukmanipun Bambang Sukasrana den perpeki pukulun Bathara Narada. Genjang ora pangkling sukmane Sukasrana. Iya Kaki Dewa, aku Sukacilana. Kowe mapan oning alam pengrantunan utawa alam antara. Mercupada ya dudu, Swargaloka ya dudu, ning iki papane alam antara utawa sukma sing isih ngenteni wahyaning mangsa kala. Kaki Dewa, aku wis wetala suwele mapan ana ing kene. Mongko kudune aku kudu bali ing papan dunungku Cekawit
bali ngajal kamulane legi. Ning nganti saiki kok aku dulung kelakon munggah ning swarga loka. Sebabe apa Kaki Dewa? Mergo aku mau ngantu-antu. Aku mau nganti-anti tekane Kakang Adli. Aku wis prasetya lalep munggah ning Nul Klestuba Mulya. Aku lalep bali ning swarga loka. Yen ora baleng gandeng kanca. Yen ora baleng karo Kakang Adli sing tak tresnani Kaki Dewa. Mula aku takon kapan Kakang Adli arep munggah ana ing kayangan. Kapan Kakang Adli arep bali selak olah sapal tak enteni ana kene Kaki Dewa. Ini yang Ger Sukasrana pinusi keparing Nyinjang Widiwasa. Ora semene kadang kita Bambang Sumantri ing kono bakal antuk lawang kasuwargan. Lawang kasuwargan bakal tinarbuka. Panek ngono aku kelakon gandengan aluk Kakang Adli munggah ana kayangan munggah ning Swarga Loka Kaki Dewa. Iya. Ning kabeh kuwi ngenteni wanjine, ngenteni mangsane. Wanjine apa Kaki? Dinteni wae mengko yen ana pengamuking ratu nanging hambeke murka. Pengamuking ratu sing hambeke murka watake nista budine candala. Gawe geger ana ing jagat raya kabeh padha mati kabeh. Lah iku lumantar titah sing murka, lumantar titah ingkang murka jeneng kita Sukasrana. Sukmane kudu mudhun nyilih ragane titah iku mau. Mapana ana ngendi sing kanggo jalaran lan lantaran patine kadang kita Bambang Sumantri. Lelo linali saya kadriya Trias mara marang resang kadirate rate ratu-ratune wong cakra gambang hing sinuwun panjenengan sapa manjing ana ing Datulaya kok gawe geger rerenggan ing negara Maespati dirusak nganti bubrah slangkrah kaya ngene. Punggawa senopati kamula kabeh padha dipateni. Lah kok ana wong wedok semene akeh. Tak itung cacahe 800. Kowe mapan ana ning Datulaya. Ya seneng Sri Harjuna Sasrabau. Duwe bojo kok semene akeh. Senin Selasa nggone bojo nomor 1, Rebo Kemis bojo nomor 2, Jemuah Setu bojo nomor 3, Minggu mlebu rumah sakit. Weh. Ditepungke aku Nalendra Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka. Goleki Sri Harjuna Sasrabau ora trima nglakoni tapa sare. Tapa Nendra nganti kedaton lan kawulaku dadi korban Ngalengka banjir bandhang. Dasamuka tak suwun kanthi banget aja gawe geger. Kowe metu saka Datulaya. Piye? Kowe ngelingke karo Dasamuka? Oh, jeleh urip kowe bojone Harjuna Sasrabau gawe dak-dakaning perkara supaya bojomu ora trima. Yen ora trima mungsuhe Dasamuka mati kabeh kowe. Aduh mati. Wah! Ye! Odyar! Weh. Yeay.
Wah, selire Harjuna Sasra bau cacahe 800 wis dadi kuwanda modar kabeh. Ndi tunggale? Dene mas mustikaning wang kang ujiwat mawe rasa pengati tatulung raga ning wangsun kang kataman asmara hesemira nyernake lungkralan lesu ngilangke rasa kang samar tresnaku sundha wiyati leng-lenging dramangu mangungkung kandhuan limang lerlena tanpa kanen Nalendra ngalengka diraja kowe Dasamuka ya Rahwana raja lakoke kumawani manjing ana ing Datulaya negara Maespati kowe sing aran Citrawati kowe bojone Harjuna Sasrabau ora genep loro Dewi Citrawati ya aku iki Dasamuka. Wah. Nek ngono tiwas kebeneran, mumpung ora ana bojomu. Citrawati, kowe mustikaning wanita jalma kang pinilih titising Widawati ya mung kowe. Imbang ana brangtane Dasamuka. Ora sudi. Aja meneh aku nglanggati kowe. Nganti kowe gepok saliraku nyinggol badanku bakal tak beset nganggo wangkingan. Piye? Kowe muni piye? Lah kok kowe omok temen yen nganti aku nyinggol kowe arep beset ragamu. Oh, wong ayu eman-eman duduk nong dede trembelung senguk mbok meong mbok ketekur. Sedelok wae ora ketang mung 5 menit aku trima watone kowe nglanggati tresnaku. Yo. Delok wae ning ndi ning jaba apa ning jero? Manut ning taman apa ning lapangan. Aku manut watone kowe ngimbangi tresnane Dasamuka nganggo cara sing model kepiye? Arep jagong, arep jengking mlumah mengkurup tak ladeni Citrawati. Dasamuka. Sepisan maneh kowe iso mingkira. Kowe aja ngalang-alangi, aja nyepet paningalku. Yen nganti kowe ora gelem sumingkir aku bakal lampus diri Dasamuka. Kagat resang kapirangu renangkul kenempet-kempet dosang reknaning bawana sepisan maneh aku ora bakal ndilat tembungku mundhak ora kajen kowe ora gelem sumingkir beda apa
Aku urip ana ing jagat yen ora bubareng kelawan Sinu Prabu Harjuna Sasrabau. Luwih becik aku bakal suduk slira lampus diri. Hei! Citrawati! Citrawati! Walah, mati aku. Walah. Hei! Kowe ngentengke patimu, kowe urung tak singgol, urung tak gepok, tak domil, durung tak godhel apa meneh. Lah kok kowe ngentengke patimu kowe suduk slira. Oh, Citrawati, Citrawati. Mung sedhelok wae. Mung ngenteni sedhelok wae kok kowe ora sranta ora sabar. Endi Arjuna Sasrabau? Sinuwun. Pripun Pak kok melajar-melajar dolen ala Garing Petruk Bagong? Malah dadi banjir getih ing kraton Maespati. Punggawa Senopati garwa dalem Sri Harjuna Sasrabau kabeh dipateni Rahwana Raja. Sang Kusuma Dewi Citrawati ya melu suduk slira arep dirudha peksa Dasamuka ora gelem nglanggati. Matur mawon kalih Sinu Prabu Harjuna Sasrabau Pak. Wadul dilaporke men gendang rampung. Sinuwun ketiwasan sinuwun. Labet mapanipun wonten sak tengahing samudra. Mila sangganing Panakawan iki Lurah Semar Garing Petruk Bagong boten kuwawi nyabrang wonten dumugining tengahing samudra. Mung mapan wonten pinggiring seganten bengok sora sambat-sambat kaniyaya. Labet sambatipun Ki Lurah Semar Garing Petruk Bagong pramila swantenipun gemrunggung gembuleng swantenipun kaya entut nganti datan bisa kapirengaken sing kanthi cetha. Mangkono lokipun Sangya Panakawan sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun. Sedaya punggawa dalem Maespati dipun pejahi dening Dasamuka sinuwun. Kula nala Garing nggih badhe nyaosi preksa sinuwun bilih para kawula ingkang mapan wonten Karang Padesan ugi dipun pejahi dening Dasamuka. Kula Petruk ugi badhe nglaporaken sinuwun bilih sedaya garwa selir menika dipun pejahi dening Prabu Dasamuka. Aduh sinuwun niki garwamu mpun tumekaning Pati Dewi Citrawati niki pun dipateni. Lah niki sing mateni Begawan Seta. Begawan Seta gundulmu. Sapa Truk? Dasamuka. Sing mateni Prabu Dasamuka sinuwun.
Di wong Maespati. Kabeh do mati, lah kok isih ana menungsa kari siji sing urip ora konangan sapa? Warangka dalem aku Patih Suwanda, ya Patih Bambang Sumantri. Kowe Bambang Sumantri dasar nyata. Kowe gawe raja pati mapan ana ing Maespati Patih Suwanda ora trima. Nek ora trima njur karep apa? Nek ora trima arep apa? Wong wujudmu ora pakara karo arep nantang repani karo Dasamuka. Iya. Ya ngono. Yen arep pani ayo ngadeg sing jejeg imbang ana kadigdaing Dasamuka. Nyododok didodok aduta sing balung uluding ulut. Ah, tampanono. Bos. Wah. Mati kowe. Bos. Wow. Wah. Bos. Pun. Ah. Oh. Hei. Mati kowe. Bodoh. Wah. Senjata cakra den lepasaken padha sakala nempuh dadanipun Dasamuka bengkah dadane Sirna Margalayu. Waduh waduh gilang kuwandane tan kena ginukup. Nadyan tumekaning pati nanging kedunungan aji Pancasanya reksakaning bumi. Katiuping samirana manda gumregah kaya ginugah. Yeay! Wah! Oh! Wah! Bos! Pagedhonganing carita Dasamuka miwah Patih Suwanda ya Bambang Sumantri nggenipun tanding dangunipun 7 dinten 7 dalu. Mila mboten mokal saliranipun lungkrah. Otot dadi kenceng. Paningali dadi ngantuk. Nganti kekalipun bebasan kaya wis ora duwe otot bebayu. Nadyan tombong perang ning mung sak madyane merga wis tanpa daya. Perang tetep perang. Ning sak madyane rening 7 dinten 7 dalu nggenipun perang tanding mboten wonten ngasunipun, mboten wonten kendelipun. Nganti lempoh Prabu Dasamuka miwah Bambang Sumantri. Waduh. Aduh. Wah. Wah. Waduh. Waduh. Aduh. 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 Ah. Ah. Oh. Ay ay ay. Oh. Oh. Lesu lesah tanpa daya
Dasamuka nganti brangkang-brangkang nganti nglesok kaya wong nandhang lumpuh kaya wong setruk awit boten ngunjuk boten dahar nanging dupi mulat ing riku wonten sumur ketingal toyanipun wening onang sumur jinepeng padha sakala den tenggak dening Prabu Dasamuka ing siningpun sumur wujud toya satemah kotong mlompong telah sedaya den unjuk den sedha dening Dasamuka ing riku sumur ingkang den sataken den junjung den golingaken winastan sumur gemuling Bali pulih otot bebayuku. Suwanda, Bambang Sumantri, ayana kridane Dasamuka. Wah, pus, wah, bolu. Kula ngeman kalih sampeyan, perang nggih perang ning aja ngenten barang sing remuk. Aduh Gus niki pripun? Nek sing mati niku ming nyawa mboten napa, nek sing remuk gempule pripun? Aduh ampun leren mawon Gus, leren mawon. Poha! Den Tlikung, Den Bedhidhit, Bambang Sumantri ya pati suwanda nganti datan bisa obah tanpa lah. Kocape lumayange sukmanipun Bambang Sukasrana mulat ana nalendra ingkang watake gendung watake Deksura manjing wonten siyungipun Prabu Dasamuka. Mingis landheping ponang siyung ingkang wis kapanjalman sukmanipun Bambang Sukasrana Noyanaya Baskara Titi Mangsa den gigit janggane Sumantri tugel trel jumebruk Bantala Sirna Margalayu.
Iki iblise, kowe iblise sing tak goleki kowe gawe geger ning kraton Ngalengka Diraja. Wah, delangap cangkemmu. Aduh. Wah! Aduh, aku sambat Arjuna Sasra bahwa aku wis kapok. Aku wis mertobat njaluk tulung aku. Waduh. Oh. Wah. Waduh. Oh. Mati aku. Sri Harjuna Sasra kang Wusti Wikrama dadi brahala hanggung waring uten sanalika manjing jroning kreta kencana Dasamuka den gledhek den seret den larak kaya wong larak blarak. Allah. Kekalipun kladuk piyangku datan wonten ingkang mindha ning Malasaya Ndadra mila tintrim jroning kayangan Suralaya nadan swara ngumandhang ing madya gantang nganti kaya gelap ngampar parandene makse kober-kobere wonten jawata ingkang ngantuk Bathara Pathuk lan Temburu kewajiban ngethuk nanging namung sinambi ngantuk niyup saking Dirgantara Sang Hyang Kaneka Putra. Ger, candheten. Leren lo, candheten kampur kan kita. Yen diteruske kuwi jenenge nyiksa umat, nyiksa titah. Mongko kita iku jare ratu sing wicaksana, jare ora tegel karo sapa-sapa. Ning lah kok kaya ngono le nyiksa karo menungsa sak geleme dhewe. Ya najan kita iso mblonjo iso mbancar karo kabeh Punggawa Mahespati ning ora mesake. Inggih pukulun. Dasamuka dilarak nganggo kreta, diseret kaya wong nglarak blarak, disiksa nganti bosah baseh, bubrah langkrah, ragane beset metu getihe,
diliwiran kaya dheweke sambak aduh pukulun kula nyuwun pengayoman kula nyuwun pengayoman pukul menengo wae menengo mula kang saka iku ulun minta kelawan jeneng kita candheten kamurkan kita Sri Harjuna Sasrabau kula nrimah nanging kula gadah pamundhut pukulun piye rening boten sekedhik para punggawa ingkang tumut dados kurban kalebet garwa punggawa miwah para kawula sedayanipun kula nyuwun supados dipun waluyakaken sedayanipun nyuwun dipun waluyakaken pukulun ya yen mung kaya ngono ulun sembadani kabeh para punggawa ing Maespati kawula ing Maespati kalebu garwa kita Putri Domas utawa Citrawati bakal ulun waluyakake supaya waluya temajati jati katemahan mulya ning mung siji ingkang ora bisa waluya temajati kang ora bisa urip menika sinten pukulun kejaba Patih Suwanda utawa Bambang Sumantri awit iku wis tekan titi wancine nggih oh njaluk liyane sapa mengko ulun uripke sing mati dadi urip ya mung sajuga iki Sumantri ora bisa awit wis pinusu keparinging Hyang Widiwasa Sumantri kudu munggah ana ing Nur Kestuba Mulya gandeng kanca kelawan kadange yaiku Sukasrana lajeng kados pundi ulun yen kula gesang tanpa Patih Suwanda lah ngandel kurang wis rampung bae rampung tutukno nggon kita dadi ratu estinen kautaman tengena watak sing utama laku sing jujur ulun kondur ing gayangan lho yo aku diwirang dening Harjuna Sasrabau aku trima ngalah dina iki ning seje dina ganti taun mengko Dasamuka males pati kabeh padha waluya temajati Patih Surata Patih Sriyatna lan Manggala Yudha Sudira mboten Manggala Yudha Sudira tumenggung Manggala Gita mboten kok Manggala Yudha Sudira kabeh padha urip meneh Kakang Semar inggih namung sajuga Ndara Sumantri utawi Patih Suwanda awit niki pun dadi kersaning Gusti mila purnaning lampan menika nggih sinuwun monggo tansah ndedonga nyuwun dhateng Sing Bathara papan mriki Maespati sakiwa tengenipun manggih hayu-hayu rahayune skala durga mendhak kala sirna